Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kados pundi pawartanipun saenggih. Dinten menika kita badhe sinau wulangan enggal inggih menika wulangan gangsal materinipun kewan. Dados kita badhe sinau tentang kewan-kewan utawa hewan-hewan. Seka suarane kewan, panganane kewan, jeneng anake lan jeneng kandange. Saderengipun sinau, luwih becik awak dhewe dedonga sesarengan rumiyin nggih. Kangge murwakani sinau ing dinten menika monggo kita wiwiti kanthi andedonga. Dedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap, mugi-mugi kanthi dedonga menika sinau ing dinten menika saged kalampahan kanthi sae. Andharan materi saking Bu Novi dipun gatosaken nggih. Saderengipun mlebet materi dipun gatosaken rumiyin nggih cerita saking Bu Novi. Bima duwe ingon-ingon bebek. Bebeke cacahe akeh. Saben dina Bima lan bapake menehi pakan. Ngingu bebek bisa ngasilake daging lan endhog. Upama didol asile bisa kanggo nyukupi kebutuhan. Pak Budiman pancen seneng ngingu ingon-ingon. Ingon-ingon diopeni temenan, mula bebeke lemu-lemu. Saiki Bu Novi arep nyuwun pirsa. Apa do duwe ingon-ingon ing omah? Ingon-ingon kuwi padha karo hewan peliharaan. Coba saiki disebutke ingon-ingon apa wae sing ana ning omahe. Yen wis disebutke, saiki andharan materi saka Bu Novi dipun gatosaken nggih. Kewan utawa hewan. Kewan iku maneka warna. Ana sing bisa dimanfaatke tenagane utawa daginge. Ana kewan kang dipiyara negara minangka kewan langka. Ana uga kewan kang dipiyara kanggo nambahi kebutuhane keluarga. Hewan itu beraneka macam. Ada yang dimanfaatkan tenaganya dan dagingnya. Ada juga hewan yang dipelihara oleh negara sebagai hewan langka. Ada juga hewan yang dirawat untuk menambah kebutuhan keluarga. Tuladha kewan-kewan. Segawon suarane mbaung utawa njegok. Pakanane daging. Jenenge anake kirik. Jeneng kandange kandang. Pitik jago. Suarane kluruk. Pakanane jagung katul. Jeneng anake kutuk. Jeneng kandange kombong. Bebek suarane kwek-kwek. Pakanane katul. Jenenge anake meri. Jenenge kandange kombong. Dara suarane mbekur. Pakanane jagung. Jeneng anake piyik. Jeneng kandange pagupon. Pitik babon suarane petok-petok. Pakanane jagung. Jeneng anake kutuk. Jeneng kandange kombong. Iwak pakanane pelet. Jeneng anake beong. Jeneng kandange tambak utawa blumbang. Wedhus suarane ngembek. Pakanane suket. Jeneng anake cempe. Jeneng kandange kandang. Kebo suarane ngowek. Pakanane suket. Jeneng anake gudel. Jeneng kandange kandang. Terwelu utawa kelinci suarane cicicit. Pakanane jejanganan. Jeneng anake kenthi. Jeneng kandange kandang. Jaran suarane mbeker utawa bengingeh. Pakanane suket. Jeneng anake belo. Jeneng kandange gedhongan. Kura-kura utawa bulus. Pakanane iwak. Jeneng anake ketul. Jeneng kandange song. Macan
suarane mbaung utawa nggero. Pakanane daging. Jeneng anake Gogor, jeneng kandange Krangkeng. Menthok suarane kuek-kuek. Pakanane katul. Jeneng anake Minti, jeneng kandange Kombong. Kethek suarane mere. Pakanane gedang, jeneng anake Kenyong utawa Munyuk. Sapi suarane bengah. Pakanane suket, jeneng anake Pedhet, jeneng kandange Kandang. Kucing suarane ngeong. Pakanane gereh, jeneng anake Cemeng, jeneng kandange Kandang. Gajah suarane ngempret. Pakanane suket, jeneng anake Bledug, jeneng kandange Wantilan. Cecak suarane ngecek. Pakanane lemut, jeneng anake Sawiyah. Boyo suarane ngah. Pakanane daging, jeneng anake Krete. Jangkrik suarane ngerik. Pakanane gedebok pisang utawa gedebok gedang. Jenenge anake Gendolo. Jeneng kandange Cluntang utawa Tulang. Tikus suarane cit-cit. Pakanane daging, jenenge anake Cindhil. Saka andharan tuladha kewan-kewan ing dhuwur mau, coba saiki disebutke. Kewan apa sing biasane dadi ingon-ingon ing omah? 1. Kucing. 2. Pitik. 3. Sapi. 4. Wedhus. 5. Kebo. Coba saiki disebutke kewan sing dilindungi karo pemerintah. Ya bener, macan saka tuladha mau. Banjur sebutno tuladha kewan sing iso dimanfaatke daginge. Ya bener, 1. Pitik, 2. Sapi, 3. Wedhus. Nggih, dudutan saking pasinaon ing dinten menika, kewan-kewan menika kathah sanget jinisipun. Wonten ingkang dilindungi lan wonten ingkang boten dilindungi. Nggih, materi saking Bu Novi cekap semanten. Menawi tesih wonten pandangan saged nyuwun pirsa kaliyan Bu Novi. Saking Bu Novi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.